panjenengan kula didum ya. Iya. Nggih katuran wijeng dalu dumateng sedaya pamirsa niki Bapak Sudarsono Sugeng Dalu. Bapak Yogo, wah Yogone kathah nggih. Tapi niki kula rantos drame kok mboten wonten apa mboten betong? Oh mboten betong nggih. Pantesan. Nggih, mejing nanggep malih betong malih nggih. Nggih. Bapak Sudarsono. Sinten Mbak Lia? Enggak ngewangin jawab Mbak Lia. Ora berbagi ya. Engko tak bagi ra ketang saweran lek entuk. Oh enggak ada saweran ya. Iku sing duwe dewe. Lah sering lho Pak aku lho nggih nate mirsani lho ngicen-ngicen. Oh pandemi. Lho pun buyar pandemine niki. Iku campur sarine. Drame morokan. Tetep. Asline digawa Mbak kan mau. Tapi didelikne. Cara enggak kok semantakne ya ora ditokne. Engko tokno ya Mas ya. Ben engko sikilku pas karo dese ngono ya. Engko sanoke ora pas dese mbok pedesne Mas. Nggih. Istana audio. Istana audio, matur suwun nggih Mas nggih. Enak iso sing ayo bareng-bareng ayo digoyang rame-rame Kang Mas Rudis Partisipasi
Ngarepi
Mboten nembet. Oh sampun punten nggih. Berarti niki sampun. Makaten kalau